sini senajan berat lan bingung. Cita-cita indah kaya fata morgana. Cita-cita indah seindah langit jingga. Firdaus karo nok tiara. Mas kula wetir sampean demen wong sicin. Jawatir lincang tresnane kakang wis paten nok. Sing bener. Wadon pirang-pirang lah kesing kaya nok Kurnia. Cinta bener sayang ning Kurnia, kula ku pengen keluargane sampean tekan ning keluargane kula mas. Ya Allah malas takun tembenjani nok Kurnia nok. Jalur. Jadi mungkinen
Kok wong kawin kan beli sembarangan. Kok Mas Ate arep kandaan karo Bapak Gaji? Mbok katen baik, engko Bapak Gaji ki mbak Mas Ate wis kandha wis ngomong ki bakal direstui hubungan kita wong loro, pasti bakal gagetek lamar nok. Jadi ucapannya beli bakal bohong konon. Ya Allah. Ya ilah ayo lebong eron. Kok siap? Kaget. Telung jam luwi. Di teboto lewa. Ora ngeduwite lah. Iki teboto lewis manjing ini jero weteng kabeh gitu Pak. Lah ora duwite mrojol. Kula ning ngelinginu. Minum ya ning jero bae lah ning kene. Tegelan sampean ku ya wa. Ya ya prewer. Tak arep-arep sing mau teboto lelaka. Yo kitane lak duwite. Dalem. Ya wis lah. Waga bare bloli es botole, wis ayo kita wong loro mengguri ya. Tuku es campur ya Mas. Tuku es campur ning kanan ning guri mana udah gak es campur. Ya wis ayo, yuk. Mampir sing kene bae sih Mas. Ning guri pian guri wah. Kan ah. Awas. Mangane baso ya Mas. Ya, ya. Wis. Ayo nok, ayo nok. Olo. Dawuke mbeli weruh kudu anake gawa-gawa bocah wadon wilok kan. Duh, kale sen gak budak majikan riange kune duh iya ngono no menak jage pada jage umah-umah ambrange aja repot ya masak ya apa ya wis gak sira duda maling ora ambu temen gaden wis kok si repot wis tuku pra majikan riang be ya kuno wis karuan anake kayang kunun si bapane yo lantrong-lantrong watene mbus ngapa sing urang anak-anak nek kedin sesuwene menasu. Susu ini menafsu dewek kreang dukwan. Iya, iya, iya. Ya iya, sekarang majikan sing tua ya. Wayamene durung mantok-mantok, gora. Mantok. Mau kusus ngenek, kita kususu ini enek. Orang susu ini metumbu apa kan, Din? Wah. Duh. Lu iloh, ilu, lu. Sekadan dungul ya kayak ajaran. Gila-gila ya Allah. Kumajikan riang, kumajikan riang. Mudar, mudar. Kusukakan lewa uripu sekarat. Dadi kelingan ayam mana payah kayak ayam pelung. Iya pas ayam pelung kini. Ayam pelung dok punir yang golongan satuan. Singan dibuai semua sampean. Aja merini-merini. Apa sih? Engkau ini nyetrum. Ana setrum mewak. Tegangan tinggi. Berarti setrum kuanan yang mungkin gitu, Wak. Iya, anak jensetek. Suki kimawa reang masang lampu, kono setrum menyelang gak, Wak? Sidang kon modar. Ya masa setrum mana modar, ya, Wak? Menikah, si rawadon dudu lanang dudu meteng. Ya dudu meteng gini, Wak, reang kejar dewek, mah. Pakein kopi gini. Duduk, busung lapar. Ah, wedan kuno sam. Kayak ayam makin di wadah mengkreng si bapak. Mengkreng, ya aku ayam pating celone, ewa. Kene isi mengkreng si bapak haji DHM. Kenal, wa. Ya, wah. Kenal, ya. Ketemu dengan di si asalek, wa. Weh, ini kebonan. Sampiannya mana? Iya. Terus tuang kanan ngomongnya bapak kune bosnya prewen. Koji bapak Eko karo ibu Erna arep hajatan. Ya ini gini dinakin wak. Ah iya tak. Ya kuno lagi dirame-rame. Hahaha. Bunder kuno wak apa oma. Iya pantesan dalan ditutup kabeh. Leban di sini tutup. Ah ning kanat cor-coran sampai mobilnya kuring kenang wesi. Karena pembaruan jalan, karena udah usah belah, kan duduk ditutup, duduk. Oh iya. Sebelahnya iya. Kan dorong dicor. Pantesan hajatani Bapak Eko
rameh ora kejagaan. Ya iya wak. Iki kini Bapak Eko karo Ibu Erna kini wis nggawa aran dewek. Ya wis diarani sing mbok bapak neningan wak. Ah ya dewe aran. Ya maksudnya mah aran ki mengandung arti. Oh aran Bapak Eko. Oh. Eko. Eko. Oh. Arane Eko. Oh. Telung huruf mengandung arti. Siji e. Ekonomi bertambah terus. Iya. K. Kerjaane pirang-pirang perusahaane. Oh. Oke. Iki omonge beli lokan dhuwur biasa bae. Iya ya wak, lah lu pengen usahane gampang. Nah, wadone. Wadone E-R-N-A. Erna. Patang huruf. Wan artinya maning, wak. Iya dong. Enak bebaturanane. R. R. Rejekine gampang. Iya. N. Nuju dalane Gusti Allah. Bener, gue. Iya. A. Alhamdulillah lah mengupai kita menem. Konon tawar. Ya iya kita dong wakakan. Iya wapak iya sama. Dadi ku jewa. Lamun aja Ibu Erna mene karo Bapak Eko ku sampe anakku je nembak. Nembak? Iya lamun nembang ku je pada mene kabe. Iya tak. Yakin langsung maus ngomong. Bila ilok nembang beli. Ya rama mau wis. Wis kali ngenteni wak ajine bae. Wah, kiceh kanan. Kiceh. Pada nembang ki wong blangko weru kabeh wong kecipir. Berwe nyong kan beli bisa nembang Jawa. Beli bisa nembang Jawa sampeyan. Iya. Nembangan di wak India. Mesti ado-ado temen wak. Seneng ning film mau ka ana bos Susi ka nembang karo bos Suka ka. Iya. Do meresine no janem. Oh. Kita gak bisa. Oh, nembangnya kuun sampeyane ku. Iya dah. Ya wis ra ngejoget wa. Ah, ya ra ngejoget sampeyane nembangku. Ya dicoba dikit. Ya wis ro. Ki makene. Heeh. Romo ana. Bapak kok siap-siap. Ya ya wis pastilah. Mas Gunawan calon kuwu. Oh, oh iya Mas Bapak Gunawan. Haji DHM. Ayo, hamko hamise curalo Riswa ndil mikah hitam jupalo aye aye mambu kele mambu keco ji pup apa sih wa ki nembang enak-enak ditaruh keco ya sampean mana kelek anak kelek mau kok apa kelek ku anak keco ya wa nyong nembang piwe ki mau jem amho hamko hamise curalo lo nah bener ndil mikah hitam cupalo bener ko hambukele hambukeco wah salah kun wah salah kun kok salah ya ya iya hamko hamise curalo benar ndil mikah hitam cupalo benar cupalo homakele honajana nah pasau sialagalo sama bapak wedan coak gila ki nembek ketemu lagalo lagu ku ngapal tawa sampean ku ora wis kawan lagu anu bae Jawa. Jawa. Gampang. Gampang lagune Si Kesih. Oh, Si Kesih sing dagang mi. Ora. Dagang serabi. Beli. Dagang rumba. Dudu. Ari kun Kesih sapa, Wak? Sing dadi dewan juri ning Jakarta karo Minul. Wedan samo karo Minul.